Ojo lali lur, like, komen, lan subscribe. Ayo kok siji aku mlaku nek gang kono gak ono apa-apa bareng mlebu gang iki kok ditabuhi. Arek-arek is. Ini lho mari kumat penyakit lawas kumat ngene. Pirang-pirang wulan prei ini boleh. Wong lek kurang hiburan wis tuwek. Hiburan iku akeh, ya nonton bioskop, ya rengeng-rengeng, ya pacaran. Nah, iki aku ngalih wis pacaran iki. Wis lu temenan iki. Cuma yo pasrah apa jare wedoke. Lah aku bondo apa nyambut gawe rok-rok asem. Iki kena pengaruh arek sing kari aku. Waduh. Ngentekno sembarang sepatu situk mlaku sampe entek. Ya apa gak tau gelem numpak re. Senengane sapa larane. Nang kuwatir aku pacaran sapa kono susu meneh nduk kono aku. Cuma sing penting usaha. Pancen wong pacaran seneng nggo sepi-sepian. Temenan. Serius temen iki. Kok pemane nek tretek durung dadi ngono waduh. Masih kebiyokan buk wis gak kerasa ya. Iki enake lek wis kawin aku tak ndalang ae. Oh iya. Cuma yo saingan ambek ebes iki kok. Cuma kalah suara aku. Tapi lek Toto apa ya jenenge? Ngomong iki lho Toto apa ya? Ngawur ae lak wong Mojosari. Lak biyen aku nek kono iku. Bola iki. Wah arek koyo Halo, arek koyo Lydia. Kayak apa? Lydia apa? Sampeyan iku gak teteh ya ngomong. Lah iya ya apa? Wadah kene. Iki sampeyan janan ndi aku iki. Lah. Kene kuali sing ngajaki kono, aku iki nurut kono lho. Kok iso dhek sing ngenteni kok aku sing ngajak lho. Iya cuma sing bondo lak kono ta. Ya apa sih kok malah dibosno nang aku. Gak aku ndi sing ono, aku lak pasrah. Aku gelem kok cakup cuma ya tanggung jawabmu ngono lho. Biyen sampeyan iku masrah tok gak tau ngraji. Kon gending-gendingen iso didik-didik. Hah? Gending-gending iso didik-didik. Blakrak lah apa aku belajar gendeng-gendeng iku. Mosok koyo jasmani ngono gak iso kene. Lain-lain Mas. Saiki aku nang dangdut dung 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 dut. Oh penyanyi kon? Iya sih. Oh sing tau durak-urak wong. Gak iku lak belajar biyen. Gampang kok sing ngetepung aku. Ya. Hah? Sing Iso ngetepung. ta sampeyan ku nantang ae. Ku jidore gawon. Ya. Ngawur. Marno golek bedes ya. Kayak iki acara nang ndi aku gak pesta lho Mas. Lho kon pesta. Lah pesta nggo endi wong gak ono pesta iki? Lah nandi lah aku lah bingung ta. Ngene urunan bancaan ya. Urunan bancaan. Pesta wong loro tok. Ya karo main rek. Lah wong akeh-akeh mareng kok salah siji kena pengaruh. Aku ki kadang-kadang kena pengaruh wong. Lho ngono durung-durung ngono. Enggak. Wong apa? Ya wong kanca dhewe, gak sampe nang njaba kok. Aja ngono gak enak aku rek arep ngaruh-ngaruhan iku. Digawe panjer didik wis katut aku iki. Saiki obyek apa sih sampean niku? Ngene wis gampang perkara obyek lek wis kawin ae. Lho. Iki ya apa? Kok malah ngono? Ranjangmu teko wong iku durung kok del. Ranjange ndi? Sing dikek jare wong iku kon ngomong dikek. Oh, sing ndok omah iku ta. Ya pancet tak tompon iringan iku. Iku dikek sapa sih iku? Halah iku lho, sapa jenenge R. R. Ono R ngarepe. Jenenge dikenal nang R Basman. Ngono e. Oh, ngarepe Robi iku mesti. Robi ya. Robi. Lah gak tau dijelasno kok. Iku karepmu ta karepe wong iku? Lah apa aku gak tau njaluk kok Mas, dikekeki dhewe sembarang masih pakaian. Yes. Iki nyanggupi aku cincin padahal aku gak njaluk lho. Wis trimo nang kok mrene ya. Lho ya apa sih? Lho ya trimo kok kene sing nampani ngono lho ya. Lah aku lak penyalur aku. Gak enak rek iku rek. Tapi kon gak cinta sih? Hah? Gak lah apa aku gendeng gak cinta wong ngono. Lek gak cinta ojo dirodek tukone wong iku. Titipno nggonku wae. Nah. Engko tak cete, ya. Ngawur. Barang si anyar kok dicet, masih duwike ya sik pancet nduk lemari tak tumpuk. Ojo lek kon gak cinta gak usah kok trimo. Sebab iku engko marahi wong kedanan iku repot. Oh iya ya ngarep bales budi. Lah koyo aku iki kedanan ping pira mbak mulak repot. Sampeyan masih gak kedanan ya ngentil nang aku ah. Nah, ora sing dhisik kok tukono sego ya. Marno kok andokno nduk iko. Ndi pojokan Sing sampe saiki durung kebayar. Aja
ngono rek sini-sini ae ah. Iki omong-omongan sing nganggo bahasa ngono sih kepingin aku. Bahasa apa? Perancis. Sing apik-apik lho. Bahasa apa lho? Ya apa sih roman sing kirane koyo arek-arek lho. Ya nonton dhisik isone roman. Nonton film sik ya. Duwe sampean ngajak iku. Lah ya apa jarmu ngono lho. Wah dibalekno nang aku man lak mendal iku jenenge. Wis ngene, perkara wong iku lek kon gak cinta, ya apa isane wong iku gak nang awakmu gak nyesek terus. Lek nyesek terus aku lak repot aku iki. Aku iki ya angel Mas, jenenge wong wedok ya mosok jenenge tamuku tak usir. Aku iki gak oleh bapak kasar-kasar Iya, ya dak mungkin lah. Gak mungkin. Apa? Ngomong pisan keliru sampean. Ya gak mungkin lho, gak mungkin. Nah, iya. Ya Rama-Tama masih gak seneng ya sing Aja sampe ketara. sing halus. Nah, Ya dilus ae dilus. Dilus siapa aja? Kemarin di pelamir, iya. Sampe Ya, cendelo ta. Dilus iku cara nolak sing enak. Masih iya. masih kepethuk aku wong iku aku ya tok gak ero. Iya Mas, aku kepethuk ngono ya aku wis Iya. sapa wis mesem ngono. Lega dhek. Iya. Aku mesem ngono wis juwing lak wibo tangi geblak barang. Wah, iku duwe penyakit ayan wong iku. Masa sih? Golek kepergok aku mlaku-mlaku mbare awakmu ya. Iya. Aku waran burungmu. Masuk. Iya, Percaya ta? Aku percaya. Soalnya awakmu lak karo aku lak gak imbang lah. Iya, lak. Iya. Lak sik apik aku ah. Lho. Gak enake. Kualik sampean niku. Soalnya teko pakaian lek wis aku macak. Oh, Macak apa? jomplang iki. Apane jomplang? Ya kon nisor aku dhuwur, termasuk tingkat aku ngono lho. Delok potongan. Tingkat aku iku modele lak kaya wong sugih awak dhewe. Iya. Kayak wong sugih Iya, imbang lek ambek awakmu. Mosok. Iya, cuma lek karangmu kok dol ya iso imbang iki. Lah sing tak gesuk apa lek gak teko iku. Ngawur ae iku warisan kok didol. Wis lek pancen kok cinta karo aku, ayo saiki digolekno. Golek napa? Wong tuwek. Iya. Wong tuwek. Ndon Iya. ndi wong tuwek iku? Ya saknane engko lek ono nang kali duyuk diparani ya. Dijerungkakno pisan. Wong tuwek ngono sampean iku. Wong sing pinter risane kono gak eling bare awakmu ngono lho. Wong pinter. Nggonku ana wong pinter. Pinter apa? Pinter mbujuki. Ngasur ae. Wah. Pinter mbojok kok ditukno. Wis njaluk tulung nang kanca dhewe. Disyaratno ngono ta? Iya iki ana hansip. Lah hansip kok jali tolong sih. Lho, iku anu garu-garu. Ya dadi hansip. Oh iso. Yo pinter ngono-ngono iku arek cilik nangis winginane ditekani Terus. tambah kenceng arek. Lah step iku malian. Lho, halo selamat siang, Pak. Selamat siang. Di Oh, rumah. saiki nyel aku, Pak. Lho kan mati pakaiane ta, Lah Cak. aku celuk pagi kapan prabi makmu iku. Lho gak ngono. Dihormati kok gak gelem sih. Dulu kan teman, Lho, saya iya. kan dinas. Dinas. Sebagai Bapak Hansip menghormati ta, Lho, Pak. kewajiban kan menghormati aku ya. Ya, nes, Cuma Pak. kon niku aja ngene, Rek. Apa Ya. sih? Sisiran iku ndelok tempate. Oh salah jalur. Oh, soal jalur padahal kendaraan ae. Salah apa? Tempat iki kurang, waduh, mbok yo aja semata-mata. Golok ngering sepi-sepi. Oh jangan digekno nggon Mas. Tumon kono ono Hansip melindungi wong sirsiran iki. Lah ya nang. Oh, tak kentes kon ku. Kon niku dituturi tenang, kon dituturi. Aduh apa sampean iki ya? Rungokno ta omong aku iki. Nek sirsiran iku aja nek pager-pager ngene iki. Tak sangkano pager iki mang entek dipangan wedhus luntase. Tibake peretes kon gawe sirsiran. Ngene lho, Cak. Wong ngomong ngene iki lak gak krasa ta. Dadi ngremet. Susu redes ngono lho, ya. Mangane ki apa? Tapi kebacut, ya nek aku sih mengetahui gak apa-apa kon tak amanno ya. Lah kon iki nek kepethuk wong kampung, waduh, malah sini. Jaga isine. Iki lali lek pakaian dinas lho. Apa aku kurang rapi dah? Lah eling sik nduk panggung biyen ta. Mas rame-rame, Mas aku bekas yang seniman. Iya. Kan gak apa-apa. Gak apa-apa, Kan gak ada apa-apa. tingkatannya, modern ke Hansip. Iya. Bila perlu ono kanca salah tak permak. Ya lah wis ta. Oh ya aja ngono ah, ya melalui jalan sing bener. Aku ya gak goblok loh, aku nek kalau perintah toko komandan gak gelem aku. Mulane sing penting jangan menauk-nauki. Ya. Oh, bukan tempatnya. Sekarang ini Hansip pelindung rakyat. Dinas nanti. Dinasku? Iya. Libanon. Adoy. Iki le jalan Libanon. Pakaian ngene iki ya oleh bagian ta. Loh, enggak ngredit. Ngomong ya Din. bagian Kalau iki. bagian teko atasan. Tahu nang lawang. Tahu. Lah ngeter adikmu. Lho gak tau dinas nduk lawang. Lho ya gak tahu ya iku. Apa iki wilayah Surabaya kene tok. Surabaya. Mm-mm. Sampeyan pakan dinas lho, Nok. Apa? Sepatune tin lho. Iya, kan taline. Iya. Tapi kan iki apa iki gak apa-apa. Ya, Ya, ya termasuk jengkel. Kadang aku nggih sepatu putih lah. Seragam putih. Mau nek olahraga iku sepatu putih aku. Oh, patu putih ya. Iya. Melayu ya.
Yo gak njungkel. Lho gak ono artine gelek lari-lari. Yo iya, iku kan apa kesehatan jasmani. Waduh. Nah, jasmani iki tanpa Sekarang jasmani. iya, Oh, berlatih. berlatih terus iku. Sama renang iso. Renang. Iso renang tapi kelelep. Wah, aku gede gini tadi. Ya segala anu dilatih, Tin. Kon suwe sisiran hari iki. Gak, sik Hah? sik baru saja. Waduh lho, kon niku mesti Apa? hati-hati. Padahal arek iki cilik kok taksir lho. Baru saiki wis ketok ngene tak kon tenggak lho. Hah, kok Wah, ya niku? cok ngono sih. Siapa jenenge, Dik? Lho lali. Siapa? Gara kecil ditut. Lho, wis lalu biyen cilik saiki gede. Saiki ta. Ri, lereno dadi Hansip, Ri. Lereno. Kon niku komandanku tang lereni aku. Wong ya. jar Wong lereni. jare melindungi wong sing gak kena-kena malah ana wong sirisiran kate dipek. Kon nglereni wong dudoro gak iso nglereni aku. Ngawur, ya gak ono ya aku nglereni Hansip. Iya, gak wajibmu lho. Iya. Ya, aku saiki gak susu rek. Nandi. Kate Nah, tugas. tugas aku. Numpak apa, Leng? Numpak apa? Biasanya perahu. Apa Hansip numpak perahu itu? Bar aku numpak gas, bar aku numpak perahu tuh duduk urusanmu loh. Lho gak ngono. Bila mana perlu aku melaku. Tapi bentin aku Rodin. Apa? Bobol nduk sawah aku. Mbung ngetan ae. Nek Indonesia ada gedang ngantuk. Iku lah aku iku tak obrak-obrak wong main-main iku ta. Lho iya. Bener ya. Ah. Bener. Iya. Menjaga keamanan kampung ya. Ya, Lek. Bila mana ono wedhus tarung celuk aku rek. Sampai wedhus barang. Ojo ngono ta kon niku. Wah. Wis gampang lek anu dolen. Iya, iya. Tapi ojo pakan dine, pakan preman ae. Apa sih? Arek kono lambek ngene iku wedi. Oh. Arek anakku lho wedi. Dadi nek ono pakaian dinas ini wedi ya. Iya. Bisa biasa rono aku. Ya omahmu ndi sih? Gak ndek omah. Kon ki yo pokoke kok kalah mbek Ansi, kon gak duwe 15. Durung. Lho padahal aku takon. Aku. Sama ngomong anak sama ndek bojo tak ayo. Durung. Lah kok ngomong anak. Meneng. Aku tak mbejuki Hansip. Gak iki perkara omah tak terusno. Kon gak duwe omah ta? Ya duwe cilik, Cak. Sungkan lah aku didulini kanca. Rek, masih cilik nang omah dhewe gak apa-apa. Mosok kalah mbek Hansip. Hansip duwe. Lho, aku gak duwe jangan nuntut nggonmu lho. Iku lak ambulan jenenge. Gak Aku omah dhewe gede. turu nang asrama rek. Asrama. Asrama pinggir ndi, Cek? Lho, Tak diliran. iki lho markase. Markase lho. Gak omahmu nduk Kupang kok rahasiakno. Wedi lek aku rono, wedi lek aku ngedu ngono ta. Iku entek iku wis tak segelno iki pisan. Ngawur. Sampai ketemu, Cak. Iya ya. Ya. Saiki aku jange dinas. Ya, sing disiplin, ya. Heeh. Wis ya. Ya, aja sampe. Saiki Hansip tak budal. Jogo. Lho, ri kate nyelentik barang ri. Lho, Lah apa nek glundur barang. logate Hansip ngene ta. Oh, eling sik nduk panggung iku biyen. Lho. Eling sik nduk Lamale awak panggung. dhewe nglak burung budal kok. Apa? Wis takon riwu takon wis siap ngene ya. Lah iki apa? Ya. Aku siap ya. Siap, hormat. Hansip budal jogo. Tambah ono kecere saiki. Legone sok galeyer. Rin tadi. Arek dadi Hansip tak gendeng arek. Wah, ndak wedi dhewe aku nanti. Rasaku lek ndelok pakaiane dadi dhewe. Ya saking kepingin ngono Lah mestine. gak praktis blas ngono. Ya gak tau tumon pakaian dine sik iki kok aku. Lah ya ndelok berangkate jrueng gak tak mlakune kelulun. Mek ngomongi tok iku rasane. Rasaku ya gak diangkat arek iku. Iya. Bantu. Bek meden-medeni awak dhewe ya. Wis gak ngurus Hansip wis. Ayo sing perlu nyaratno iku mang. Saiki ta? Iya, yuk. Ayo. Wis kan? Wis. Wis, kocone tak gawa. Kaca. Kaca apa maneh? Lho, jare kayak brai. Kathel lah wong pas meneh dikek kaca tambah wedi dhewe engko wonge. Oh iya ya. Pesane engko nek kapan ngoco nang nggone kali ae lah wis. Lah iya. Iya, Pak.
Ngono iki diatur ya apa iki? Wis tak nurut to, Pak. Pokoke berhasil ya. Salah. Wis sampe gak berhasil, silono. Wah. Ciloko. Ya ya wis pokoke oleh dhuwit ngono. Oleh duit ya? Dangan. Iya. Kenapa nang? Irungi coplok sik, irungi coplok sik. Kowe lu dicoplok iki kok. Wah kena, cok irung kok dicoplok. Kok dicoplok. Nek iso rata wedake. Ya irungnya aja dicoplok, ya disungsang ndukur kene lho. Dicengkar. Oh, kok Subali ngono. Kok dicengkar. Sing wedake cekelen kene lho. Aja wedak lho. Apa? Lho, lek wedak lak luntur. Aku nggawa cet kok. Wis. Cet ae. Udan gak luntur. Sesuk aja dicetak main ini dhisik. Iya. Kok saro lawang ati peni. Cek rata bas bener iku. Iki ya apa sih? Karepmu iki apa sih karepmu? Karepmu iki apa? Kandhane kira. Awakmu nek wis tak pakei Iya, lho iya. ngene kene iki. Iya. Awakmu tak dadene iku lho apa? Apa rek dukun prewangan iki. Oh, kesurupan iku. Iya. Ya, lek ana wong njalukno rene. Lah nduk jero kene, gua kene. Iya. Penang kok mlebu grombol kono lho. Mlebu kono. Iya, blang Iya. jero kono. Yo petenge ngono iku. Iya. Iku lho. Rek aku gak mani rek. Kok padha ora cilik gak mani. Gak mani rek aku rek. Dalani. Peteng ora gak mani rek. Pala bar siyek ngono. Oh, kalau sih yas. Peceng yas. Gua udah peceng yas aku gak wani, aco. Peteng gua Sing kon medeni apa? Aku mlebu bleng. Iya. Terus lak logo sing Iya longgo. Wis ula entong metu. Lah wedi apa mbek ulen? Lho dicocok bumbun aku. Ya ulen tong cepet dicakot. Iya. Ya dicakot cetil mati dicakot ulah yo cetil wis. Ngono ya? Iya. Cetil wis. Wis. Aku kaku. Tur maneh nek Ngawur, atase Rai. lentok ya. Iya, ya. Ya sembur-semburane sik kuwi semburane rong peno sih an. Iya. Iki telek duit ta di kau telek duit di sembur-semburan iki. Wah ya sekali utik. Iku ngomong lewat sari kok koyo makne ngomong ya iki. Persis makne yang ngomong ngene. Lha apa tik? Aduh. Sik praya tik kok dik sik praya dik. Ngono makne persis makne. Ayo mulan trompo dik. Ila grombol sih ya. Grombol. Bleng. Bleng. Lah engko peno sikil peno tak tali didi. Lho perlu deh. Sebab nek peno tak bengok gak kira krungu. Gak kira tadi tak sentek metu wae meneng ngono. Oh kesak gak kru-kru ngene rek. Yo kru rek gak dublek rek. Ngececek lho dis. Iya lah. Lah aku kecet to ae. Kok iku Lek lak kecenger kok. wah, aduh kecet-kecet iki busek apa dah busek iku. Kok kuwatir busake. Lah ya apa carane busek? Wis lengkap iki. bensin. Tutu dikorek. Wis tabas, wis lengkap iki Bas. Delon iki lengkap kabeh iki. Iya, Delon iya, iki ndek kotak iku apa bener iku? Apa ae? Main iki sembarang lengkap iki. Lah kok gaya alis iku aspal ae gak iso ilang. Hah? Aspal. Wah, kayak kurang Aku slender api. lewat kene slender. Kurang api. Oh, Nek ngawur aspal iki ae. ya disret ngene ilang Ilang. udanan. Iya. Sik gak iso ilang. Kawat ya apa dinyesno ngene. Oh iya ya, lali aku. Iya iso buntal. Iso ke buntal. Atuh. Oh, Dek, ngrungokno makmu gak pantes, Dek. Omong karo-karuan Ayo kowe. anu, rambutnya rambut. Dekat. Dadak nistuk mendukur, taleni. Oh, iya. Taleni ngene. Iya ya. Oh, talen ya. Iki ndukur ana kran kon niku ndukur Taleni. ana. Iya. Tok, Taleni. aku luntru ngono. Waduh. Kok ngawur Ini ae. Wak. diganti iki lho, brewok-brewokan iki lho. Oh, ganti rupa ya. Iya. Oh. Tempelan ae. Iya, iya, iya. Jenggot-jenggotan. Nah, janggut-janggutan iki. Lho, Rek. Wah, Ah, piye? kene. Ya. Kowe apik, Rek. Ya, ya. Koyo singo. Iki kayak seo. Iki seo. Hah? Sio kok sio. Kon ngomong gak terang ngono kan? Iya, iki seo. Siung kok seo. Siung-siungan. Iya. Kayu ae kayu. Lah apa sih? Apa? Irunge teko kados kok siung kok. Iya, iya. Sing gak harus anu siung isan iki ya. Kan niku. Iki gale duwe rupane kene. Suarane. Suarane Suara apa? cilik. Iso. Suara cilik. Suara Iya, cilik. saya suarane. Momo peno tak jenengno apa? Nyai Losi ngono. Nah, ilosi ya. Iya. Oh. Nek tak celuk Nyai Losi terus siapa naya apa jawabannya? Jawabannya. Gayaran aja ngono. Lah sapa lah ngono? Waduh, kurang gede, kurang antep. Lah Mesti apa? lho, mesti lho. Siapa jangan cuman? Nyai Losi. Nih, Lah sapa? sing ngerodo antep. Iya, iya. Jeneng ngene. Iya. Mbah Tai. Oh, Mbak Tai. Rek. Tai. Oh. Ya nek teko ketidak nyambut tai. Teko katon kayak tai mulian. Oh. Kan iya apa sih? Tai ku becak omahku tak no. Ya apa enak. Nyai Losi. Ya, ya, Menak bener. ngomong Nyai Losi Ya. sampe medal terus ngomong peno ya apa? Suarane. Saya dulu. Nyai Losi. Apa nak? Nyai ku wedok. Aduh. Oh, wedok ya. Nyai ku wedok. Suara lanang iki. Suara wedok ya? Iya. Ya. Nyai Losi. Apa nak? Apa? Kurang cilik. Mana? Ya, Pak ya. Nyai Saya Losi. di anu suarane. Oh, kurang cilik. Mana cilik? Cilik mana? Ambles. Kok Ayo, kesini keluar. Nyai Losi. Ana apa
nak? Ana apa? Ya mana. Ya Losi. Ana apa nak? Ana apa? Sampean tepang satu kah? Iku udah bojoku. Gendeng kon. Kudu baliti nak. Wah, tano arek kok. Ya wis, iso. Ya sampean Lebu. Ran, sing temen menjiwai kan. Menjiwai. Suarane rek, mlebu krosak-krosak. Iku soalé wite kaku wite. Kayak ayam ngabluk. Mlebu ngene boyok-boyok. Sono wong. Oh, monggo. Ada kok sing lintang. Oh, monggo. Liwat tok e. Mboten sampean wonten tengah dalan niki enten grumbul-grumbul lan apa jaman kajenge berbuat Allah ta? Duh. Sampeyan iki pun curiga ta? Dek pun rame-rame, Dek. Enten apa? Oh, sampean meneng mawon tenan. Tegon. Kunci sampean loro untu ta? Mboten. Enten apa? Mboten asal rame. Dek lak gadi juru kunci. Loh, kula. Kunci napa? Kunci rahasia. Oh, iku ceritane lodrok iku. Kunci rahasia. Juru kunci niku kuburan kadang-kadang. Lho niki juru Niki kunci. enten. Anu. Sampeyan dereng krungu? Enten apa? Lho, pun rame-rame nggih. Mriki lek enten iki dukun tiban. Wingi ketiban genteng. Pasane iki benjut napa mboten? Dukun tiban niku Benjut, tapi mbet sepiro. Oh, teko dadak. Dadak. Niku Wingi lak udan sih. Sama-sama. Wingi. wingi kula tilem mboten. Wah, ya apa? Ketilemen sampean. Wingi udan deres nggih. Udan deres nggih. Terus enten tir ngoten nggih. Ah, ini kok gelas lho, Gur. Apa kok til kon iki? Bledek kok gak ono ngene til. Lah ya. Ngeder Lah, lho. dor kursak-kursak. Telbuk. Terbuk. Kuwi rong lho, Gur. Sampeyan mriki niku latihan apa ampun jaga temen? Mboten. Kula niki ngeten lho. Nggih, ya napa? Kula kajenge pados tiyang pinter. Waduh, Coba wong sing ngerti, nggih. Cocok. Ngerti batang-batang, Oh. nyoba-nyoba, Dikon kok guya-guyu ngerti sih apa sih? terus ngerti kan. Batang-batang lho apa kon? Batang lho. Sebatang iku mek siji. Ayo. Batang badhe goblok. Bade, terus Nggih. wetone tiyang, riwate tiyang ngoten niku. Nggih. Pundi enten? Sembarang ngerti. Sembarang. Pun mriki mawon. Iki enten wong suwidak mlebu mriki. Pingenan ini. Terus lek golek-golek utang-utangan sing gampang. Nek utang teng iki, nek utang. Gen kula. Ku sampean ahli nggih. Nggih aku lho gledol. Oh, sampean masalah pasar pacaran. Lah, pokoke mriki ini sembarang kalir. Yang nduk gawe yo Pokok syaratnya napa? Syaratnya napa? Syaratnya mesti jaliane. Nek liyane kan beto Napa kembang? Kembang. Ini Oh, mboten. mboten. Napa? Ringan. Ringan. Mboten napa? Beto bongkotan sak truk ngoten mawon. Mboten. Terus salah pundi? Lah mriku, ngen banyu urip rak kena. Tekek pinggir kali mriku. Oh, didol eceran. Kon jalukno bong. Cek sejeng lho krek kon niku ya apa sih kan. Pun syaratnya bongkotan gampang pokoknya Nggih, niki. nggih. Kari lak mboten ono. Mboten napa? Terus niki saged jawab diri teng tiyang. Saged. Mbah sinten jeneng? Mbah Nyai Losi. Nyai Losi. Nyai Losi. Nggih. Kapure medal. Kula celuk ya, sen meneng penambakan. Ngeleng teng pundi? Kok ngeleng sampean niku? Padane orang-orang mawon. Ngeleng. Ini gerombol niku lho. Mboten gerombol. Nggih, sampeyan Mas ya. Sampeyan. Aku nyeluk ya. Iya, Cil. Nyai Losi. Kok nang murah ngruwak mawon mboten. Mboten. Lho, meneng. Sampeyan. Apa nak? Waduh nak aku tuku cengking. Napa, Mbak? Nggih. Napa, Mbak? Dinto. Tuku cengking. Nggih, Mbah. Sepunten nih, Mbah nggih. Niki anak putune enten perlu, Mbah. Oh, tapi kau ini mangan orang melu. Kayak apa nak? Perlu, Mbah. Iya. Nggih. Ana Niki apa, Nak? enten butuh sampean. Sampeyan ngerti ya? Nami sampean sinten, Dik? Kula Kartolo. Oh, niki Dik Kartami niki ngeten. Oh, kon Kartolo. Siapa sih jenenge? Kartolo. Oh, Karlonto. Siapa jenenge nak? Sampe ruangan sik ta, Mbah. jenenge? Kartolo. Oh, Katrol. Lah siapa? Mas. Enak. Niki kula bantinge no. Niki biyen nono menelata. Iyalah. Niki saged saestu ta niki? Dek. Dek. Nah, Suara cilik om ringis saya. Ngomong niki dhewe. ngeten Nyai. Iya nak, iya nak, iya. Sampean ngomong napa karep Nah, sampean? karep sampean ngomong. Sampeyan Nyai. Ngomong, tarung ngono. Nyun sewu. Tak dengarkan. Nyun sewu nyamuda. Aku Nyai Losi. diceluk banyo. Apa dek? Dek keliru Dek sampean niku. Punya muda. Oh, Nyelosi. Nggih Nyai Losi. Nyelosi. Muda sak wong Banjar. Dek. Ya apa sih rek? Aduh. Dek aku jane bener-bener dek kok dek ya. Nyelosi. Ada apa Kula enten nak? perlune Nyai. Oh iya ya perlu apa sih nak? Sampeyan tepang kali Nyai Loro Kidul. Kenal. Yo kenal dek kon kenal. Niki kok enten sing nyetrum nggih. Iya.
iya nak. WC nih WC. Oh, WC. Kadang-kadang rono aku mendayo. Nggih, sunane rada gede punya. Iya nak. Niki ngeten Nyai. Ya apa sih? Kula lak nggak ada sirisiran. Oh, terus apa? Lah karep kula nung supaya sirisiran kula dadi bojo. Iya. Niki enten sing ngalang-alangi Nyai. Loh, tadi iku ono sing ngrintangi. Nggih enten sing rintangi. Siapa itu nak? Siapa itu? Bahasa Indonesia. Mboten napa tenang mawon. Oh, siapa? Niki sing nyusupi tiang ngampun. Lek bahasa Indonesia kudu bahasa Indonesia. Iya, siapa itu nak? Anu Nyai. Lek niki bahasa Indonesia Nyai apa? Nyai nggih anu. Nyau. Anu nggih nyai. Jauh. Niki lak Anu lak kanjingan. Oh, namanya yang menghalang-halangi Siapa namanya nak? pacar saya itu namanya Kastini. Kastini nyai. Ya. Kastini. Ini nyai. Oh, namanya Kastini. Pacarnya ya. Itu pacarmu tak? Iya, Nyai. Aduh, matri aku. Mati aku. Matri. Mati kok mati. Iya, Mati. saya gemeter gopo. Kenapa nyai? Nek suara ciling ngene iki sing nginjing iki surip. Kenapa nyai? Tadi iku pacarmu nak. Nggih lah sing ngalang-alangi niku namine wong tuwa. Siapa jenenge? Basman. Oh, tadi pacarmu Kastini. Ono sing rintangi. Nggih. Jenenge siapa? Basman. Aduh, matri pindo aku. Kenapa? Matri pindo aku. Kula beto mriki. Eh? Lare niku kula beto mriki. Ya kawan rene nak. Nggih, Dik, ambil beriku. Lebih aman. Aduh, keliru akalku Dik. Loh, apa? Apa? Aduh, Kok oleh duit kok. Aduh, Oleh duit lah. oleh duit tegolmu anjlok. Tenang. Gak tolo. Nah, monggo. Iya. Iki lho ngomong. Dek, sampean Oh, nggih. sinten sampean? Nggih, Mas. Kula Kastini. Oh nggih, sampean ngomong terang-terang kalinya. Sing diarek Dik. Niki. Ya iki Dik. Nggih. Dik, ayo suntik Dik. Bang kok Nyai kenapa? Bu aku kok bingung. Tadi ya. Nggih niki. kondo kon niatmu kepin pedhot iki kondo. Niatmu ya apa nak niatmu? Ngeten lho Nyai nggih. Iya, iya. Kula nyuwun tolong. Iya ya nak ya. Enten tiyang sing seneng kali kula ta. Jenenge niku Basman. Wah, Lah iku. kula mboten gedogok kali Wah. tiyang niki kok. Kon gak seneng nak? Nggih wong wis tuwek kok pencilaan. Aduh. Matri dan telu. Sabar. Sabar kaya makan iku. Makan iku. Kok kate ketuku-ketuku kok sabar. Sampeyan dicintai sinten? Basman. Basman. Sembarang niku dikekaken kula. Lah kula mboten cinta kok. Modele kaya wong gendeng ngoten. Gendeng nggih. Nggih. Sampeyan mboten cinta napa-napa disukani. Nggih. Wah pancene gendeng iki. Sakran. Kenapa, Mbak? Sakran. Kenapa, Mbak? Bangus. Bagus kok. Ya apa sih keran kok kayak wangi kono. Loh, Aduh kale duwe. Sabar. sabar mawon, Mbak. Sakniki syaratnya itu apa, Mbak? Nah, Si, bahasa Indonesia. iki ngene nak ya. Oh, gantian bahasa Indonesia iki. Oh, masih banyak. Oh, masih. Oh, aku teko bangsa mion kok. Si akeh. Nek pancen kon kepingin duwe bojo bareng Syarate. Kastini syarate gampang. Napa, Mbak? Kemantenan sadurunge 5 dina kon turu tengah embong nak ya. Kartolo. Sing turu sinten? Iya, Bong Rame. Kartolo. Turu tengah embong. Ganti klambi icen nak. Lah lek enten motor. Bapak masih diplinis meneng nak. Bapak nak. Ya napa? Aduh. Nyai. Aduh bingung. Nyai. Apa? Niku lak namanya bunuh diri, Nyai. Lu guys syarat. Sar, nek Kartolo mati ya. Aduh, iku ketekku. Aduh, rek ya apa? Ya apa? Sampe niku kok mumet mawon sih Nyai. Bingung. Sing pun digedhek sampean gedhek. Iku lho, aku lho bingung kok iki. Oh, dadi lek mulai numpak gethek ngoten Numpak tadi. gethek. Numpak getek. Ambil Joko Tingkir. Aduh, ya apa ya? Apa? Niki lek pancene syarat ngoten nggih. Dadi nggih, Dik. Lek syarat sih. Iya, syaratnya. Lah sampe umpama ketabrak ban ngoten bane perahu itu ya napa? Masih itu tabrak banyak meneng wae. Ngeten, Dik. Iya. Carane ngeten. Pun tilem ngene embung-embung biasa niku. Oh. Sampeyan ngene gedhong wayang wong ngeten setra jalan niku. Clear, Clear. Nah, ngeten jalan ngeten Oh, niku. jalan. Lah nggih, lak ngoten, Nyai. Oh, lah. Kan udah dagelan iku. Masuk tak jalan. Kalau kastamin ae. Aku cinta apa iku wedhus. Kayak kono apa iku aduh ya apa. Apa sih Dek, kan iku Dek. Nggih, Mbah. Pokoke saged kabul nggih. Ya napa-napa kapan-kapan kula tak obong-obong mriki nggih. Oh Sakniki iya. ngeten, Nyai. Iya, Kira-kira saged kabul mboten? Oh, iso terkabul. Nggih, Syaratnya Nyai. memang dituruti. Ngeten mawon, Iya. nggih, Dik Kartolo. Nggih, Nek sampean apa? kepengin ndo syarate sampean turu pinggir embong supaya ditubruk montor. Loh. Pertama dikai contoh mban iki kangen turu embong. Oh, nggih. Dan apa, Nyai? Aku ki percobaan. Nggih. Aduh,
balik aku. Wah, ya apa sih, Rek? Cek meneh. Tapi mesti anu nggih. Ya, Sakit kabul. Iya, kabul. Nggih kula ujar, kula Iya, jange obong-obong mriki lah sampeyan Iya. teng Lebet. Kula badhe obong-obong teng lawange Grombol niki Iya. Dek ngobong sampe beto dame. Sing akeh aku panggangan. Terus ngeten, Dik, nggih. Nek Iya. sampean jange obong-obong ya asal kian. Iya. Nyai mlebet ngene Grumbul malih. Lah. Lah nggih Dik Kartolo ning obong ngene sebelah mriki. Oh iya. Nggih ta? Iya, cek sangit aku. Kabul Mandala. Ya, Loh, kabul. niki kok blakra aja kabul Mandala bareng Lah, apa sih? kabul sapa iku? Oh, ketua. Terkabul. Oh, terkabul. Kabul niku direstui ngoten nggih. Iya. Iya, yo nah. Kula ndelok Mbak Nisa sampe megap-megap nggih. Saiki pegap-pegap sih, Dik, oleh takut nyesek ae, Dik. Aku bingung, Dik. Wis, Ya Ya apa? apa iki, Mas? wis ya niki pokoke kula dadi bojone niki mesti kabul nggih. Iya. Dadi Pun Dik, pun adik ngoten kesane pun kesane. lho nggih niki lho niki. Sik. Lho. Dik. Eh, lho. Tek kon kurang ajar kon. Kon kurang ajar. Oh, hari kata Mas. Mas, sabar Mas. Mas. Aduh, cek akeh lho. ini yang membuat honor? Sapa sing kaya honor ya? Membuat honor. Lho wis anjoke. Ada apa ini? Wis anjoke ini Hansip iki. Loh, Keran cari. Loh, keren. Ono ambone rek. Aku ya. Kenapa kon nang gua-gua iki? Iki lak baseman. Aku. Lho Cak, Apa? lho iki Loh, Dik. lak IP pernah Cak. Loh. Iki Mbayuku dirabi baseman. Lah kok aku Dik. Oh, Mesine aku kan nyelok kene papa. Papa gedang. Cak dah. Yo aku yo cacak tok om ngono lho. Ya wis dikecak. Oh, gecak ngawur ae. Iki mah ono gara-gara. Gara-gara apa lo? Iki lak ngene. Tini lak pacarku. Iya. Dadi ubur-ubur Cak Baseman. Sembarang ditukokno tapi Tini ku gak njaluk karepe Basman dhewe. Iya, Terus iya. tak golekno wong tuwa karepku misahno antara Cak Basman karo Tini. Dadak tak jaluk nang dukun sing dadi dukun Cak Basman dhewe. Wah. Iki pancet ae seneng torok kae padahal iki Mbakyuku kon rabi. Iya, Ri. Wong dikokok sedik kok tok. Ya ditenono. Kon Apa peno? Lho kon ngongkon ngono. gak gelem isap tak tuturno. Lho ya aku Tak bojomu. aku boleh. Apa